Sesuk nek diparingi karo Pak Lurah ya kok tak tampani, Mbak Sulis. Nek diparingi amplop. Nggih, kula tampani. Lho. Sampeyan Lah, ki pripun piye to? to? Carane, lah wis kandha to, carane labuh karo desamu Macanan iki kapan yen ora sampeyan ikhlas lahir batin, sepi pamrih rame gawe anggene melu ngregengake swasana bersih desa. Nggih, kula ngertos. Tapi niku kan mboten saged menolak rezeki to. Diparingi rezeki mosok ditolak. Ayo. Dadi nek diparingi kok tampa. Tampani no. Nek ngono Pak Lurah sing tak omongno, aja kok nehi Pak Lurah. Nek lakone ngono piye to? Pak Lurah mboten ngoten kok. Kula Piye? percados kok kalih Pak Lurah kok. Piye? Genah sesuk kula diparingi. Sebabe apa kok genah? Sayang karo aku kok. Oh. Lho, Pak Lurah menika sayang kalih wargane sedaya, Pak. Ora mung karo Ya. sampeyan, karo sinden-sinden iki Pak Lurah sayang. Mong iki teles kebes sing golekne kloso iki Pak Lurah Lah dhewe nggih kok. Pak Lurah piyambak lho niku wau. Oh. Matur sembah nuwun nggih, Pak Lurah. Mergo ngerti Pak Lurah ki gelungane sinden lek padha karo bantreke dheke. Dadi Lho kok ngoten to? Ayo ngono kuwi lho, Gelungan Mbak nek Sulis. padakne bantrek, Pak. Bundere iki lho padha. Oh nggih. Arep matur apa? Ayo karo warga masyarakat. Mung dilenggahi karo Pak Camat barang to. Oh nggih, Ah, iya. sugeng rawuh Bapak Camat. Nggih. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken wilujeng dalu dumateng para rawuh sedaya. Matur sembah nuwun kula tesih dipercaya wonten desa Macanan niki, Pak. Mugi-mugi desa Macanan tansah guyub rukun, pinaringan sehat bagas waras, rejeki ingkang lumintu. Ngoten, amin. Amin. Dalemmu kok kene pirang kilo? Namung niki celak. Tegalan kono kuwi. Ler Tegalan iki. Ler Tegalan. Monggo pinarak, Pak Yoyo. Lek ngaturi pinarak ya sore mau wis yahene kon pinarak. Nggih jane nggih. Lah kula kelalen nek. Wah, kelalen. Ora garwamu neng ndi iki? Duka niki wau kalih simbok kula. Oh, ya seniman ta kae elingku kae. Oh nggih to. Nah, tulen. Wis melu seneng anggere sing kakung ki seniman, sing putri seniwati ngono iki biasane terus kayane mlumpuk, dilumpukke men barokah dingge daftar munggah kaji, ngono. Nggih, amin. Kira-kira arep nembang apa, Mbak Sulis? Ah, napa nggih? Niki Pak Lurah mboten ngersake lagu, Pak. Ngono ta. Niki anu terserah kula. Terserah sampean Nggih. bae. Heeh. Sampean Dalem? nembang kira-kira apa? Ngono. Nggih. Ngaturke bawa riyen nggih. Siap, slendro napa pelog? Napa nggih? Slendro mawon. Slendro, oke. Nah, padang. Masalah bareng dipadangi aku noleh mburi. Sing Pripun, mirsani Pak Yoyo? jan walah Lah, ndludak nggih. nganti kaya ngono. Luar biasa niku wau do anu Apa? ten desa Ndaga niku. Apa? Samar nek mengke mboten terang nek ajeng nonton Pak Yoyok selak menggebu-gebu nonton Pak Yoyok ngoten. Lah mergane anu lho, Mbak. Kok Nggih. ora terang-terang sebabe apa? Napa sebabe? Pak Lurah Jarwo karo Bu Lurah kuwi le ndonga ki beda. Kok Ora beda kompak. pripun? Pak Lurah nyuwun ya Allah, nyuwun dipun terangi, lek Bu Lurah nyuwun diudani. Lah piye? Niku dongane mangke mawon, Bu. Lah iya. Monggo bawa slendro nderek Nggih. jenengan. Nggih. Niki badhe nembang napa nggih? Anu karya Bapak jenengan sesideman nggih. Oh, boleh, boleh. Nyobi. Bapak panjenengan. Ayo. Lah nyeluk aku aja bapak. Pripun? Papah. Oh. Lah mangke didukani kalih Bu Kesi. Hah? Mosok ngundangi papa. Ora apa-apa, bebas. Mboten napa-napa. Bebas. Nggih. Kula ngundangi mangke nggih Mama Kesi ngoten nggih. Mamah biak. Ayo. Ya. Ya gone jenengan niku mboten sekeca. Piye? Omnivora. Lah iya. Ya. Wiwitane handere sang pekik Neno. Ah. Priya Upamane Mbak Sulis Eva suarane apik memper. Mergo ki jebolan saka Cakraningrat. Lho, napa nek saking Cakraningrat niku suwantene sae sedaya? Sae-sae. Ngoten to. Nadyan sakmenika sampun pindah saking Cakraningrat dadi Makutha Rama. Malah wahyu. Nggih. Eh, sampean iki lek sinden Pripun? Macanan. Nggih. Nggih, identitas wong Macanan kudune ora nggawe seragam ngono kuwi. Lah pripun? Bayak Macan? ning macan, goreng ngono kuwi. Terus munggah panggung sampean berangkang karo wow. Matur suwun, Pak Yoyo. Ayo ngono kuwi kok ya. Yo. Sowan menyang kutha gedhe. Biyen ning Solo iki aku lagi roh pertama iki. Wah. Saiki mergo ya diragati dadine ya cantik. Ya. Pripun riyen, Pak Yoyo? Walah, wis uwireng bekisik. Rambute arang-arang boroken. Ya ampun. Ning mergo wis ngerti perawatan, ngerti facial, ngerti creambath, ngerti spa, ngerti suntik DNA salmon. Lah jenengan ngertos sedaya? Lah aku ngerti lino aku Diet iki. napa? Hah? Diet napa niku mau? DNA salmon kok diet itu lho. Oh. Kuwi lho sing disuntik iki ben kene raine gen kenceng, gen cerah ngono kuwi. Nek kula mboten niku, mboten ngangge DNA DNA niku. Lah apa kowe? Alteco. Ya Kersane Alteco. kenceng ta? Heeh. Nggih. Aja Alteco, mripat iki gen bening. Kuwi Pripun? dikeki Pertos. Bar kuwi sumet, lap apik kuwi ora. Ayo. Anu jenengan riyen sing nyobi. Heh? Jenengan nyontoni riyen. Aku wis nyoba mbiyen ora iso murup kok. Ayo. Heeh. Yo. Bendera terus kayon selendang kuning kang saking wukir. Niku bapak-bapak timbang mboten ketingal lho, Pak. Minggah mriki mboten napa-napa lho, Pak. Mangke nyuwun karpet lah niku ngenten karpet dibeber teng mriki jenengan minggah mboten napa-napa. Nggih, Pak, monggo minggah sedaya, Pak, Bu. Nggih, niki hajate jenengan piyambak kok. Nggih, kok. Ayo, Tinimbang ning kono mesake. Ayo. Inguk-inguke. Ayo. Monggo. Suara kurang permana ning wasis ngungrum. Nano nano. Angungrum marang bendara. Nano. Tiasu Lestya pijer ngincangake alis. Ngincangke alis iki piye, Mbak Sulis? Ya alise munggah sitok ngoten nika lho. Contonono ben cetha. Ngeten. Ngono kuwi. Ning lek ngincangne alis karo mesem aja ning Pak Lurah lho. Lah napa? Bengkok iso entek musuh ngono kuwi. Mboten, Bapak Lurah nika kula anggap bapak kula piyambak kok. Eh, syukur. Pak Yoyo. Syukur. Akrab ya karo Pak Lurah. Lho ngeten. Eh, Akrab. Akrab. Nggih. Kanca kentel. Nggih. Mangan meng bareng kula. Eh, Mangan bareng maksudnya kula. piye mangan bareng ki? Pak Lurah bar mangan niku terus genti kula. Oh, tak kira kowe dipangan. Lho mboten to ya. Tegese suaramu apik banjur kanggo ngresepake rasa suaramu sing dipangan karo Pak Lurah. Mboten. Pak Lurah niku mboten nate kok macem-macem niku mboten nate. Alhamdulillah. Nggih, saestu. Nggih, Pak. Jenengan kok mesem. Lah iya, piyayi kaya ngono lho. Aku kaget teko iki jane lurah apa preman kok. Piyayi nek medeni. Monggo Pak Dalang, niki griya kula pinarak mriki, Pak Dalang. Badhe ngunjuk napa? Aqua, teh napa kopi? Ning entene namung Aqua niki. Ya wis, aku akhirnya mek glegekne. Lah iya. Niku estu. Estu, nggih. Mergo napa niku juru masake wingking dereng do rawuh, udan mau lho, Mbak. Iya. Nggih. Yo, masuk. Terus tresno sesideman. Matur sembah nuwun. Karepmu iki piye? Lho, kadosé pun rampung to niki. Mau lagi pembukaan kok matur nuwun. Lah ngeten. Apa nyat biasane awakmu nek ning omah lagi pembukaan wis bar ngono kuwi? Mboten. Dijamoni. Pak Lagi Yoyo. pembukaan kok wis bar. Mari kecewa ngono kuwi. Nek no. Ah, iya. Lagi ini kok wis lagi. Aduh. Nah, kurang greget lek ngono kuwi ora. Iki lagi intine neng kene kok mau lagi ompak kok. Yo, Mbak Sulis Eva Arnas. Napa Hah? dibaleni, Mbak? Ora apa-apa, ora. Gak aku. Maksudnya ngene lho, Mbak Sulis Eva, ayo suasanane digawe panas. Ngono lho. Oh, gak ngono kuwi mau. Ayo ta, Sulis. Ora. Sing ngerti bahasa sing tuwek-tuwek iki lho. Ayo sing bocah saiki iki opo to kuwi? Ayo. Yo. Luwe becik paten meneng timbang pepisan. Marang kula warga garwa lan putra liwat saking alismu kuwasa aku isih mampu ngladeni selamu. Monggo kowe bocah gunung natan bocah gunung kaduga nrimpo. Jiwa radyanku kok gurung ngapurmatan mampero urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke. Apa Senadyan sesindem pasti tak. Kur, mangga. Luwe becik patenono timbang pepisahan lan Malaysia. Wangi samudra marang kula warga garwa lan putra. Hey. Liwat kincanging alismu kuwasan landang rasane atiku Setyan sing serius aku isih mampu. Woi. Awas. Eva, ye. Ayo dong. Oh. Hey. Ayo, Lis. Ayo. Alam kae, Lis. Ah, luar biasa, elok tenan ya. Dasare bocah iki ayu, karaktere iki alus. Mula nadyan joget ya disesuaikan karo karakter. Lek wong wedok iki terlalu ngebor ngene wong lanang sosok malah bosen. Nek lek bokonge dienggok ning ngiwa sithik, nengen sithik, mudhun sithik, walah ngono kuwi wong lanang iso melet-melet, Nduk. Ah iya. Halo, bapak-bapak le mirsani lagi seneng ta, Pak, ngeten iki? Ah, kuwi. Ora usah selak, ora usah munafik. Sing jenenge wong lanang iki yen nyawang wong wedok ayu ora macanan, ora jaten nggonku, ora Ngawi, ora Solo pisan. Angger ngerti sinden ayu, kuwi mesti tertarik, kuwi genah. Yen ora tertarik kuwi malah wong lanang sing wajib diperesakne. Ayam. Elok tenan. Jos. Pancen ya sing rengga endahe wayang kabudayan yen era saiki pancen ya penampilan sinden sebagai bunga pentas yang sangat luar biasa, berkualitas. Ngono kuwi. Yo sing wis diinteni karo warga masyarakat Macanan. Wah, kan ya. Sore mau wis pota-poto. Mungkin gamelan kene iki bocor kabeh, teles kabeh. Pak panitia pundi klosone nggih ngriki. Malah tinggal foto. Ayo. Mbak Elisa Orkarus Orcarus. Orcarus Alaso. Wah, iya. Iya, waranggana sing ora nate leren. Iya, heeh. Ya alhamdulillah awan mau dheke ngaso, dadi engko iso powerful. Ha iya, heeh. Luar biasa. Pelok-pelok Mas Danang Wir. Ha iya. Nangis sajroning atiku pur. Magetan ya. Magetan, iya. Tanggal 6 juga. Kula banyak loh ikut panjenengan. Alhamdulillah. Makasih lho Pak Cahyo. Mergo aku iki lek sampean eneng ngono, rumasaku powerku iku ya tambah ngono lho. Dadi jenengane mempunyai daya tersendiri ngono lho. Dadi sing maune jane mung aki kekuatanku, sampean teko dadine diesel. Alhamdulillah. Madianto kudu ngangge mati sik. Ayo. Ya mung kudu ngono kok. Mati njok metu diuripke. Diuripke karo tukang son itu lho. Nek mati ora iso metu. Metune listrik itu lho. Oh iya. Asosiasi adalah. Nggih ngaturaken sugeng dalu, wilujeng dalu sowan kula. Kula ngaturaken kula nuwun para sedaya sederek, nek kirim tak dadekke sederek, Ding. Sederek menapa dene sedulur para rawuh ingkang sampun kersa. Ora sederek. Sederek. Alon. Lah sederek iki tegese engko nglandang treke Pak Lurah iki jenenge diderek ngono. Derek, sederek. Derek. Derek. Sederek ingkang sampun rawuh, wilujeng rawuh, wilujeng. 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 Ora wilujeng. Aku kecruput terus e. Kecruput terus itu. Apa? Ketrucut toh? Iya, ke bawah logat wilujeng. Wilujeng dalu para rawuh sedaya baik warga masyarakat Macanan maupun Jawi. Warga masyarakat. Warga masyarakat. Kan itu bahasa Indonesia. Iya, lek dijawake ora kok diganti o mboten. Ning para kawula utawi warga sedaya. Kawula itu saya. Kawula niku saya. Kalau banyak apa? Apa? Kawula-kawula. Kawula kathah. Kawula kathah. Oke, sugeng rawuh wonten dusun Macanan lan matur sembah nuwun Bapak Lurah Jarwo. Besti aku yang Jarwo sudah kuat. Iya, karo kancane Pak Sopo iki ya. Sampun nimpali dumateng kula nggih, nggih mugi-mugi dados berkah panjenengan Pak. Lan sedaya masyarakat yang sudah hadir kula dongakaken. Mugi-mugi panjenengan pinaringan pancang yuswa, pinaringan sehat. Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin. Pinaringan apa njaluke apa? Biasane donga sindene mandi lho. Request njaluk bojo. Ah sapa? Njaluk bojo aku yo gelem. Aku njaluk bojo seprono sprene rung dadi-dadi. Awakmu selerane terlalu tinggi ngono lho. Piye kok terlalu tinggi? Terlalu memilih-milih. Sedengan paring ora ya 160 cm kan ora terlalu tinggi. Oh, maksud iku selerane lho, ora kok dhuwure iki ora. Oh iya. Mergo akeh contone lho, Mbak, lek sinden utawa wong ayu iki seleranya terlalu tinggi, akhirnya malah mundur-mundur, ora rabi-rabi, dadine perawan tuwa. Ayo. Perawan kasep itu apa? Kasep. Kasep itu apa? Telat. Oh, telat. Wayahe rabi ra ndang rabi. Lah nek perawan nek telat ya ora sida perawan. Perawan telat itu apa? Kowe omonganmu tak soto lho ya. Lah ini aku kan menganalisis melogika kan. Terlambat tegese. Terlambat, Upamane iya. wong wedok iki standarte rabi umur 28, 29, 30. Engko lek gandeng kakean pilih-pilih. Kuwi standar ngendi? Eh, standarku. Standar kene to. Wong Jawa to. Lah aku kan dudu wong Jawa, bebas. Nggenmu piro? Umur 60? Ya aja. Ya paling enggak ya 23 doso. Besok sebentar lagi lah. Kowe ya omong apa to, Sas? 30 itu loh. 30 tahun. Bentar lagi, Pak. Paling yo tahun ngajeng. Panjenengan dongakaken nggih. Tahun apa? Tahun ngajeng. Panjenengan dongakaken kula. Gek-gek panjenengan pancene dongane aku ben ra rabi-rabi, gek-gek. Eh? Gek-gek dongane panjenengan niku ben kula mboten rabi-rabi. Upamane ora rabi ya, nun sewu, ora masalah. Sok-sok ya. Pripun? Sosok ya, sinden pamane kondang apa penyanyi atau artis kondang lek wis rabi ngibarate bunga itu akan layu. Nek rabi saya ra payu, Pak. Wah, ya nek aku ki ra apa-apa, ora payu jane iki. Aku tak melu ngecor apa aku dodolan cilok ya gelem kok. Ra apa-apa ra payu karena aku yang aku seneng itu nanti ada generasi baru yang muncul lagi gitu loh. Oh, arep dodolan cilok. Kudu kuwi dadi sinden, dadi bintang tamu, dadi guest star. Ngono kan kok gentenan silih berganti. Ya ora apa-apa upama sampean ora nampik, upamane nyinden wis ora payu ya, upamane wis sepuh terus dodolan cilok ya ora masalah. Engko sing didol cilokku ya. Cilokmu. Aku tegese gawe cilok ning omah ngono lho. Tuku pentol bakso kae terus sing ngedol sampean. Dudu alah. Ayo. Aku ora saru-saru. Lho, padha karo sampean mau, asosiasimu sing salah. Asosiasi. Oh, Mergo iya. pikiranmu reget, negatif, akhirnya ya arahmu ke situ. Oh iya, itu cilok semacam pentol kan? Bakso Pentol. yang itu kan? Bukan pentol. yang satunya lagi kan? Yang satunya apa? Hah? Enggak ada Ya yang kan lain. ada dua. Apa? Asosiasinya. Oh, iya. Ah. Nggih, pokoknya kula nderek mangayu bagya anggenipun merti dusun apa wilujeng dusun. Di sini apa namanya, Cara Pak? mriki bersih desa. Bersih desa. Jadi karena banyak sekali sebutannya, ada aum, ada macam-macam. Kalau di sini bersih desa nggih. Nggih. Mugi-mugi pangajeng-ajeng panjenengan sedaya saged kasembadan ngaten kemawon menapa mawon ingkang dipun dongakaken. Mugi ditirakaken sareng-sareng. Sareng. Sali yo lah, jangan marah-marah toh. Elisa iki kakean donga. Donga terus ning ngambengi ra ndang metu-metu ora. Lah kan sing penting iku. Secara iki sinden ki iso ndongakake, nek ndongake sinden kan banyak tirakat ben bengi. Dadi tirakate sinden, tur yo sinden ki mergane mesti arang-arang dedonga. Mergane kan PY terus. Oh iya. Nah, nek wong arang-arang dedonga biasane sekali ndonga mandi gitu lho. Kuwi rumuse sapa? Jarene kok. Jarene sapa? Jareku. Iya. Sampean kok ya iso wae. Asmane Pak Lurah Sujarwo. Ayo. Yen aku memaknai Sujarwo Apa Suki tuh? Luwih, Jarwo ki tegese wong sing jujur blaka suta. Dengan kejujuran, dengan juga hal yang sederhana, dengan prasojo kepada warga masyarakat, dikatakan apa adanya, mampu membangun lahir batin terhadap warga masyarakat Macanan. Itulah Sujarwo. Sampean calon dokter Sujarwo apa? Ayo. Aku rasah dawake lah, aku model sing kae lho kaya pantun parik-parik ikan itu lho. Parik-parik ikan. Oh, pantun. Iya, Piye lek awakmu? Tangan kiwa kukur-kukur. Gatelen to? Tangan tengen nyekel ciduk. Ngene. Tangan kiwa kukur-kukur tak dongakno Pak Jarwo paringi ayem tentrem subur makmur. Amin. Wis ki wae kok rasa su apik jar ujarene wa dawa dadi apik tur dawa. Lambene kuwi lek randang rabi entuk. Dawa umure, Oh, iya. apik benjangkane, asosiasine. Nah, liyane kuwi apa neh pantune? Mosok gur siji. Hah? Mong siji wae, engko liyane ben sinden-sinden, wong sinden 10 kok. Siji tongkas, tongkas, tongkas. Sitok. Iki melok ngrembug Pak Lurah, jenenge Pak Pak Lurah. Lurah. Saiki desane Macanan. Desa Macanan. Tuku telenan dino Setu. Cakep. Tak dongakne warga Macanan rezekine lumintu. Nah, wis to. Kurang apik kuwi. Apik. Tak contone sing apik. Coba, coba. Pantun to? Iya. Iya. Numpak tosa nggih momot kayu. Cakep. Oh, Elisa, I love you. Yeah. Pak Cahyo, Apa? punya lem enggak? Untuk apa? Punya lem enggak? Untuk apa? Untuk merekatkan hatiku padamu. Ning nung ning glung cek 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 tang tang. Kuk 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 kuk, kuk. Kamu tahu nggak? Apa? 1 tambah 1 sama dengan? 2. 2 tambah 2 sama dengan? 4. Cinta tambah cinta Apa? sama dengan aku dan kamu. Iya. Eh, aku rabiku kemruputen aku. Piye kon ngono wae mau nganggo pariane beres. Sampeyan ngerti bedane wayang karo sampeyan? Wayang karo aku apa bedane? Yen wayang iki saya tuwa, saya antik. Yen sampeyan tak sawang saya suwe kok saya cantik. Iya. Eh, Pak Cahyo, Pak Cahyo. Ada. Bapakmu dalang ya? Dalang kok tahu? Pantesan wewayanganmu selalu ada di kelir kehidupanku. Iya. Elisa, Elisa, Elisa. Eh, interupsi. Interupsi. Wah, iki rapat Nyuwun pleno sewu. iki. Apa sih? Ampun. Nyuwun sewu penonton, nyuwun sewu. Nyuwun sewu. Kula wonten 1000, Bu, mboten namung 1000. Pripun, Bu? Meneng dhisik. Ora ngerti lah aku nesu kowe. Aku iki bojone lho ning kene. Rumangsamu kok lekmu gojekan kok kenemenen to. Masamu ngono ndak menusuk hatiku. Lek gon parikan ngono wae pantun aku ya iso kecil. Wah, ya pinter genah bojoku sing ayu dhewe kok ya. Cerdas. Dekengane dosen. pusat nek iki. Dekengane pusat iya ora ST-nya. ora iso dibantah lek iya. Aku ya iso lek gon parikan ngene. Coba yen pancen iso coba kaya apa wong ayu. Golek kerdus. Wah, lah iki malah rosok iki. Neng kota Garut. Wah, Rungokno. Golek kerdus neng kutha Garut. Nggih. Bojoku bagus, njaluk disampluk parut. Neng Tutuk Garut. tutupno. Neng Garut bulu tangkis. Yen kok sempluk plampluk parut tak tangkis. Pak niki niku nesu lho Pak, kok jenengan malah saya lho. Hah? Nesu lho niki. Ora, bukan lek nesu. Duka lho, duka lho. Oh, lek nesu kaya apa lek aku imbanyol wis mesem ngono dhek wis tenang atine. Ya pancen sampean ya ngerti to kelemahanku. Aku ki arep karo sampean nesu kaya apa, cemburu atiku kaya apa, larane atiku kaya apa. Anggere mbok esem iki atiku rontok lho, Pak. Ngono tak tandane lho. Lek Wong ceblok tak wedok tandani. ngendi? Wong wedok ngendi sing iso bertahan kaya aku? Liyane aku ora mungkin eneng. Nyapa Mas tahan melu Mas Kangko nang kene Mas. Ya pancen wis resekune dadi bojone dalang. Ganteng ya mestine akeh sing nyenengi. Eh, aja kleru Bu Guys. Ngene iki kan Piye? untuk apa ya supaya suasana itu lebih hidup, menghibur masyarakat. Men Pak Lurah Jarwo seneng, yen seneng otomatis tahun ngarep bakal wayangan neh. Sing entuk rejeki ya sampeyan. Ngono lho. Ya, Bu. Ya, aku paham. Aku paham. Ning sampean ora ngerti swara jeritane atiku. Swara penggemar ning jaba lek ora percaya dengan adanya dialog kita dengan Elisa sampean mari aku cemburu tak rungokke rekaman ya. Sik ngadeg kok sik ora ketok kok kene ngono. Ketutupan winong, ketutupan winong. Ya. Sik, tak golek sak rungokno saiki. Sik. Ya, tak ngadeg. Ayo. Ben do ngerti lek bojone dalang iki ya ayu. Waduh. Ayu kuning itang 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 itang. Ayo. Sik. Sik ya. Sampean iki arep tak rungokke, rungokno iki, rungokno. Tak goleke rekaman ya. Waduh, muga-muga ora ilang ya. Nah, iki Saka sapa kuwi? Iki saka penggemar saka Taiwan. Jenenge Bunda Asih. Ki saben awake dhewe dialog ning panggung, kowe sampean jaraki Elisa kaya ngene iki lho. Saka ngendi kuwi? Taiwan. Oh, lek hartawan iki apa? Hartawan iki ngono he. Hartawan iki Hartawan, hartawan. Harta, orang yang banyak harta. Ah iya. Lek Taiwan, Kosek kok langsung rono iki. Wah, wes. Ya, terus piye piye piye. Eh, nyuwun sewu, Bapak Ibu. Ngeten iki, niki asline bojone dalange. Sakniki cobi jenengan ibu-ibu tak takoni. Ibu-ibu, kula badhe nyuwun prisa. Lek bojone jenengan ge enten jenengan jaraki wong wedok sing luwih ayu, luwih enom, luwih perawan, jenengan nesu napa mboten? Mboten. Heh? Boten. Sek, ibu-ibu ngacung, eh, sing kudungan. Nesu mboten, Bu? Aduh. Lah. Bu, I love you. I love you, Bu. I love you. Wes foto soalnya. Tang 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 ding tang tak ding ndeng tang ting dung. Berarti lek ngono, lek aku cemburunan nesunan kuwi salah ya, Bu, ya. Oh. Salah. Ya wis, lek ngono ngene wae, Bu, penak-penakan. Penak Bojoku ngono. Takon wayuh wae Elisa, Bu, ya. Piye lek sampean tak takoni bojone jenengan wayuh loro? Ayo. Eh, ibu-ibu, gelem ora? Ibu-ibu meni cocok, mboten napa-napa. Ora gelem, ora Gelem enak. le muni mboten napa-napa, wong kula mawon diwayuh telu kok. Wah. Piye, endi kata-katane endi? Nah, iki saiki ngene, tak perdengarkan iki. Ah, piye piye? Iki suara hati penggemar dari Taiwan. Sabar yen nggih, tak rungokke iki. Ah, awas kleru kok. Wah, malah medun volumene. Ayo, ayo ndang muni. Ngono getet ngono delokne. Oh, kadang-kadang aku ki kaya wong gendeng ngomong dhewe, cedek aku tak sunat tenan kok. Sapa yang disunati? Mas Yoyo lucu. Pokoknya standby itu kalau nonton, cuman Bunda itu nggak pernah namanya apa, komen di itu loh, yang Taiwan hadir, kadang kan gitu. Jadi kadang aku nggak sempat. Live chat pokoknya apa? Kalau udah ngeliat, aku itu pengen tahu ini lakon ini gimana, lakon itu gimana, lakon ini gimana. Jadi aku pengen tahu sebenarnya gimana gitu. Jadi kalau ditinggal komen-komen nanti ketinggalan, makanya aku nggak pernah komen ya, fokus nonton-nonton terus. Makanya kadang-kadang iya, tapi sing nonton ki lho ndelokne ki greget dhewe. Pun, Pak, pun percaya nggih. Dadine bojoku ki lek njaraki Elisa, mengko penggemar sing ning ngendi-ngendi kuwi gemes dhewe. Lek njaraki Elisa njaluk disunati. Oh. Lah, sunatine ora apa-apa, engko dikocori tukul neh. Sa, Pripun, Bu? Ngapunten iki. Nggih namung nggih gojekan kok, pura-pura, pura-pura. Iya, tapi kok kowe karo Pak Yo iki ketoke kaya enek chemistry ngono lho, Sa. Lah, itu aku yo nggak ngerti. Soalnya mungkin dulu ben dinten kula niku nonton anu lah Pak Yoyo itu loh, zaman zaman lomba lomba itu. Oh. YouTube to? Lomba iya, golek YouTube. piala. Ku ya entuk piala juara siji kan itu. Aku seneng delok. Dadine yo paling saiki saking itu idolaku, dadi chemistry-ne nyambung dhewe. Kita nggak pernah tahu itu setrum dari mana, nggak tahu. Ya wis. Iya, wis, aku tak ngalah wae. Ya wis. Ampun ngalah, Bu. Ngene aku. Arep tak debat kaya ngopo, arep tak protes kaya apa. Wong kuwi lek niate pancen arep setia karo bojo, walaupun digoda bidadari secantik ini, 10 bidadari, tidak akan terpengaruh. Nggih ta, Bu? Oh, ibu-ibu tepuk tangan. Pancen resikone ngeten iki dadi bojone dalang, Bu. Jenengan dereng ngrasake dadi bojone dalang. Abot, abot. Abot. Lah, aku njarake sinden lah pas ning panggung tok to, Bu Kesi. Ya. Ning pondokan genah aku ya anteng meneng. Alah, gombal ketoke meneng neng ya. Lah ya ora tau aneh-aneh. Nyatane anake ya wis papat, omah-omah ya 18 tahun. Karo watakku lah ya sapa. Apa? Buktine kapan aku njarake sinden yen enek sampean? Ora tau, Bu. Kuwi. Iki lho, bengi iki ya pas ana Bu Kesi padahal. Kan ning panggung. Oh, ning panggung. Ben Esa diumbar wae ben seneng atine. Wis, tutuk nang Pokoknya kono. Aman kok, Bu, niki cuman di panggung. Kalau di bawah panggung itu enggak ada, cuman WA tok. Ya wis. Eh, kowe iki malah kok omongne iki piye to, Sang? Iki piye to, goblok ora? Aku dadi penasaran. Pancen selama niki nggih, kula dadi bojone Pak Cahyo Kuntadi, jujur mawon. Saya nggak pernah namanya buka HP-nya suami. Demikian mula suami saya juga nggak pernah buka HP saya. Itu privasi. Tapi gandeng iki mau kok Elisa enek pengakuan kuwi, aku suwe-suwe pengen buka loh. Curiga loh aku. Eh? Isine karo sapa wae. Dibuka mawon, Bu, itu WA-nya itu cuman misalnya Pak Yoyo itu tanya kayak gini, "Eh, ini tuh carane upload Instagram ki piye to, Mbak?" Gitu kan rada kuno. Lah mun jawab piye? Ayo, terusan. Lah mun jawab piye ning WA? Sakniki mang foto riyen, Pak, ngono, terus di foto, fotone ya pas dalang gaya wah kok ngisor gini. Terus ah Eh, terus sing nyapa kok awakmu balesi WA kok mburi kok kayak gambar waru, ayo karepmu apa? Iya. Itu bukan waru, itu gini loh. Nah, itu bagus, bener bener presisi gitu. Oh, aduh, tiwas GR aku. No, terus Aku ngene iki dadi di-upload. Ah, aku ngene iki lek era kelingan wis duwe anak papat, aku minggat tenan. Mulih aku. Ibu Mulih nang omahe wong tuaku. Mboten lho niki. Wah. Lah, lek sampean aku ngomong ning dihujat anu. netizen, Sik to. Bu Kesi, mulih kok ngene mara tua berarti ngene pakku no kuwi. Padha Loh, wae. iya. Kan aku lek mulih nggone Pak Sukron kan malah aman. Ah, iya. Dadi aku mengaduh karo Ibu Suci karo Mbah Sukron. "Pak, Bu, kula niki anu, purik kalih Mas Yoyok. Mergane Mas Yoyok senengane njarake cah wedok-wedok, kula lara ati, kula tak mutung purik teng mantuk teng Omah Blitar mawon." Ya lumayan aku njaraki cah wedok timbang jaraki banci. Ayo. Asem-asem gila nih. Lah iya, gila to. Aku ya gila kok ya. Senengane. Oh. Lah, mau lek nek request to? Nggih. Ah. Wadah sanget niki, Pak. Ah, Ajeng apa, kula Mbak waca Elisa? nggih. Ah. Ini aku juga menyampaikan yang dari kemarin itu, waktu 1000 hari Pak Seno, kebetulan belum terbacakan. Ada kiriman dari Kanada khusus untuk grup Madangkara. Wah, wis ngono kuwi ternyata Elisa kesini membawa rezeki untuk kita. Lah, piye kuwi kata-katane? Tak goleki kok chattingnya akeh banget. Iya, saking banyaknya. Sing chatting kok nggenku dihapus lho, Sa. Tak incengin delok jale. Oh iya, asem tenan kok. Oke, Nenek wes ketemu lah. Sugeng dalu nderek nyimak dari Kanada, nderek dedonga kangge almarhum Ki Seno Nugroho, kagem Ki Cahyo Kuntadi saha kru Karawitan Madangkara, sugeng makarya. Matur nuwun paringipun pasugatan ringgit purwa ing dalu menika kangge sedaya mawon, salam saking kula Mas Tris dan Mbak Anis dari Kanada. Dikirimkan 1127,89 dolar. Pokoknya niki nek di apa rupiahkan 1.125.000 ribuan. Itu untuk khusus Madangkara. Udah tak kirim ke Bu Kesi ya. Iya, siap. Buat kas nggo tuku jarik. Oh, ndingi bengi wis untuk Iya. jare kok sana ya. Ini ada lagi, Elisa. Saking salame merdeka. Nderek memuji mugi-mugi desa Macanan dalah sedaya warganipun tansah pinaringan kawilujengan lan karaharjan. Amin. Mbok bilih wonten wekdal kepareng nyuwun tembang Kelinci Ucul ingkang sanget dipun remeni Mas Lurah Macanan saking Bapak Heru Kusnindar, Ketua DPRD Ngawi. Wah. Piyayine wonten mboten niki, Bu? Nggih. Mboten rawuh nggih. Ning sampun kepareng transfer teng Mbok kula. menawa mirsani lumantar YouTube. Nggih. Ping kalih niki enten malih. Saking niku Elisa Gino Baladewa. Oh, Pak Putra Dikari. Nggih, nyuwun Genduk Diajeng mengke sambung wanci dalu ingkang nyekar Mbak Elisa sami kalian Nduk Diajeng niku sampun paring tali asih. Oh nggih, ugi monggo. menika wonten saking Pak Kades utawi Pak Demang Brubuh. Kakak kandung dari Demang Macanan. Menika ngersakaken Tetesing Tresna kalian Ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan sampun kula aturaken kala wau. Wah, ngono. Nggih, kula tak mundur nggih, Pak Dalang. Lho lho, aja. Lanjutkan aja sama Elisa. Enggak. Aku tak nongkrong. Jangan iki. gitu dong, sayang, jangan gitu. Aku tanpa kamu itu enggak berdaya gitu. Ayo. Mau lek nek pangunduh sing duet to, ayo to. Onten niki saking Sobat Ngebiar Indonesia. Oh. Kemarin itu minta Mawar Kuning dan Pangkur Semarangan, udah dipinangkani karena senang terus kirim lagi transferan untuk Bu Kesi dan Elisa, silahkan duet lagi nanti, boleh tembangnya yang sedih-sedih ya gitu. Aduh, iki. Sing Wis. disedih-sedih itu lagunya Mbah Gesang, boleh milih mau Luntur atau Pamitan. Oh iya. Kelinci ucul, jenengan macanan kok nggih senenge kelinci to. Tegese kelincine dipangan macan. Oh, kelinci dipangan. Oh, bener. Ah. Oke, niku kelinci ucul sinten, kula napa Jenengan sik. Ayo. Oh iya, Nembang tapi tunggal sik. tapi kalau bawanya ganti boleh nggak? Boleh, bebas. Boleh. Ayo. Oh ya, ayo Bu. Lah yo Dibantu. mulung ngadeg kok Kecewa. Besi. Iya, wis, ngene. Tulungono kuwi adikmu ya. Adi. Lho adik. Ya, adik bener sih. Lah tuwek endi? Ayo. Iya. Iki sing urung tak jaluke pendapat iku yoga-yoga ku kok. Kanca-kanca yoga pengrawit sinden, jujur atimu ya. Upama Bapak Yoyo kuwi ngrabi Elisa, seneng karo Elisa, kowe ikhlas ra? Sarujuk. Ikhlas. Aja lah sik ning jurah. Setuju. Pak Bos, pertama Pak Bos. Pak Bos, jawab Pak Bos. Jenengan guru kula lho Pak Bos. Setuju ra? Mau? Setuju. Keparat kabeh. Ayo timbang Kowe iki keparat. anak-anakku tak gedhekke kabeh malah kaya ngono iki perlakuanmu karo mbokmu cah-cah. Abot-abote wong golek duit. Abot-abote golekne susu anak ya kaya ngene, tak rewangi kaya ngene ora apa-apa. Kalah ngalah ra apa-apa demi kebaikan. Ya ora apa-apa bojoku ning dalan diecer-ecer, ning penting mulih ku balik utuh. Lambene padakne uyuh ya diecer-ecer. Sing apik to karo suaminya itu. Oh, sampean karo aku ya tidak hormat to. Ah, Bermesraan karo wong. Siap gerak, hormat gerak. Bawane Bu Kesi ya. Aduh, kelinciku ucul hul. Pripun para penonton, Bu Kesi swantene sae newawon. Sae. Sae bojoku. Ayo. Iya, ning kene dilem. Coba mengko lek aku mulih ning ngomah sing di SMS ya Elisa. Anggo gambar waru. Asine aku ki ya wis mbatin lho. Asine aku tak empet lho, Pak. Saya jujur wae. Kowe aja nemen-nemen lek njareki Pak Yoyok. Mumpung ning kene, aja nemen-nemen lek mung SMS sing nganggo love-love ngono kuwi. Nggih mengke tak delkon mawon Bu Pak Yoyo. Aja no nek nek job piye didelkon. Oh, nggih. Sing job aku wae, sama rasa hubungan karo Elisa. Nah. Sing hubungan karo sinden bayar sindene aku wae. Wong lanang rasa Ya. melu-melu. Aku tak ngejob peniti-peniti kuwi. Cocok. Ayo. Iku dadi katres nanku. Ngalor ngidul tepung gelang mung kecelik. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang kula Sinarawadi ingkang saking Dung Kayon Dung Putri Ngawi. Oh Mas Rudianto. Kuwi panjenengane sing dadi pengarepe seniman-seniman Ngawi. Uga adik-adik saka Sanggar Badramaya kuwi mbiyen dibimbing karo swargi Pak Samsu. Matur nuwun. Lek mirsani wayang sing apik wae sing dijupuk, sing ala aja dijupuk. Ha iya, ngono kuwi. Cah saiki wis cerdas kok. Ya, Bu. Sakniki adikku wadon Elisa, tak warai coba saya. Cobi Bu. Saibo. Tiroke ya. Sebo Bunga bunga rasaku rasaku. Pinter. Makasih, Bu. Aku seneng lek cah loro do rukun, seneng. Konangan ya. Yo. Guyub rukun ngono tegese ora ana sing benthik, ora ana sing tukaran, seneng aku. Yen mulih bakal tak pondong. Ayo. Ya, tetep berdua wae sisan mumpung Bu Kesi jumeneng kok. Ning Mbak Elisa dhisik sing ngangkat. Ya. Ya, Mbak. Dangdut. Aku dhewe kang banting. Bisa duet berdua. Ya, sama-sama, Sa. Wah, iya. Masih ada satu PR ya, Bu, nanti. Nggih. Oke, aku melu midun. Nggih. Menika ugi kula aturaken dumateng Mbah Min saking Sencaki. Sutresna Ki Cahya Kuntadi ingkang kepareng rawuh wonten ing lokasi. Matur nuwun Mbah Min. Ya, Ugi saking pepunden kula Bapak Profesor Imam Robandi saking Guru Besar ITS. Mantap mantap Madangkara malam ini di Jogorogo. Ikut bangga kampung-kampung ikut mengembangkan seni budaya Indonesia. Wah, iya. Ugi saking Bapak Haji Daryono Klecorjo Mejayan Madiun nderek wungon Pak Cahyo Caruban ugi monitor. Weh, Mbah nuwun. Nggih. Saking Pak Marsono Pilang Kenceng, nggih. Sugeng dalu Pak Cahyo nderek monitor saking Pulirejo Pilang Kenceng nggih, matur sembah nuwun. Mriku enten malih mboten, Mbak? Sampun niki tadi udah semua saya haturkan. Cuman dari Pak Putra Dikari Gino Bolodewo tadi via Mbak Diajeng. Udah dibacakan Bu Kesi juga. Oh iya, nggih, nggih. Ngersakne napa Mbak Diajeng, Pak? Sambung wanci dalu. Wah, nggih, nggih. Ya coba kaya apa ya, Nak? Gandeng sing dipundhut sampean, ayo kene. Ayo men ngancani Mbak Elisa iki, Diajeng Chandra Mulya saking Kerek Tuban. Ayo. Dan bocah yo menik-menik tenan. Anggere wis didandani cara sinden ngono iki pecah pamore. Ayo. Pecah koyok gelas. Eh? Pecah koyok gelas ae. Gelas wong diadang ngombe. Lah aku, Eh? aku Aduh mati aku. Ayo. Saka sapa matur nuwun sik sing kepareng tresnani mau no? nggih wau saking Pak Gino Bolodewo. Oh, Gina boleh ngersake apa mau? Sambung wanci dalu. Wah, nggih, siap. Engko men dikancani karo Mbak Elisa, ngono ya. Ya niki memang apa requestnya berdua. Berdua. Ngaten. Nggih. Oke, sip. Wau Pun pun nggo wong loro lho engko. Heh? Berarti engko nggo wong loro lho. Lah wong transferane Bu Kesi yo. Aduh, ya wis. Wis masuk bendahara. Masuk bendahara. Aman-aman kok mesti ya dicasne sampeyan. Aja kuwatir no Nggih. bab kuwi ora. Piro to? Heh? Piro? Pinten, Mbak? 300. 300 potong pajak kari selawe kowe engko dadi. Beres lah. Ha iya. Ya dibawani ya coba kaya apa. Sambung wanci dalu. Ya nak dhisik ana. Emanipun Yayi Panakrami Ugi kula aturaken dhumateng kadang kula sepuh seniman wonten ing Ngawi, Pak Suwito menika kepareng mirsani wonten ing Jawi. Mriki Pak Wito pinarak panggung mriki kalih gayeng-gayengan mriki. Ya. Oper Mbak Lisa? Yuk. Brandene maksa sekar jebul Nimas uga nanggapi. Noneno. Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Diajeng, ya nak. Tanono ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Oh, yo bareng berdua. Gambarmu uga Ya nak. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas pepujananku. Mung wanci dalu. Hui. Hui. Awas. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas pepujanku jejer atiku sambung kula wanci dalu ngrupi dasarmu kelawan garwa. Balik sa. Kang Mas Kang Mratente saking muri lestarine api mirantine tan ana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayang. Berdua, ya, bareng. Ramu ing atiku iki yen terjadi iki apa tenan sidayani? Jur lahir putri Sulistya tas bisa nyuwara ika kawen. Matur sembah nuwun. Nuwun Pak Diajeng sawi Mbak Nono. Nggih. Kok iso Nono ya jene? Iya. Pancen bocah ya menik-menik. Ayo. Menik-menik. Oh, menok-menok gak menik-menik. Biyen cilikane menik-menik. Oh, saiki menok-menok. Ayo, saya wis gedhe menok-menok. Nggih. Karo anu Mbak Elisa, aku ki bekerja sama karo para mahasiswa ISI Surakarta, Oh, ngaten. terutama bagian desain, nggih. Desain. Nggih. Menika ndamel kaos. Niku gambare karikatur kula. Wah, Iki nang ndi setane iki nang ndi? Pundi saged diperlihatkan? Nah, monggo. Bagi para warga masyarakat mliginipun penggemar wayang, mangke saged mundhut kaosipun menawi kersa. Nah, Oh, menika. nggih. Endi endi? Ha, kuwi Mbak. Nah, sampean Nah, sing niki kulino. toh. Bukan sih, Mbak, bukan. Ya. Ah, nggih. Pak Gembut digulane sing ukuran XL dicaoske Pak Lurah siji. Nah, niki gambaripun KCK. Ki Cahyo Kuntadi. Ya, niki monggo ingkang ngersakaken niki nggih. Nggih medi-medi apa ning omah. Ora aduh. Oh. Aja sing kuwi Yang mana? produk salah kuwi. Burek kok gambare sing sitoke neh. Yang lebih jelas ada, Pak. Kuwi siji kuwi nggih uji coba nek ben. Ah. Kuwi sing ireng, Mbak. Ya, Ini kuwi. ukuran XL. Ya. Ah, Oh, ini yang iya. hitam lebih ceto ya. Heeh. Oke, maaf kalau ngomong salah-salah aku. Cetok. Ayo. Ceto, jelas. Ah, kuwi. Oh, yang ini putih yang ini. Kuwi, ah, mbok menawi para kadang-kadang enten sing Nah, ini Pokoke lebih setiap jelas. wayangan tak jual. Yang ini, tadi agak blur. Ya, ini bagus ini produk. Ya, ini kayak digital printing ya. Mbak. Nggih. Ki Cahyo Kuntadi. Monggo ingkang remen, monggo ngersaken saged WA mawon nomornya di bawah ini. Di Mboten ada- langsung di lokasi itu. Iya, langsung dijual di lokasi juga bisa langsung dibeli. Ini bisa menghubungi Pak Sinten. Teng mriku enten Pak Rohadi teng mriku. Wonten Pak Pokoke Rohadi. di area panggung. Ya, monggo penggemar Ki Cahyo Kuntadi dan Madangkara. Kayaknya kaos Madangkara juga ada. Ada juga. Ngersakaken mungkin nonton wayang sama ini papa pakai kaos dalang ini bagus. Ah, nggih. Monggo. Bahanipun menika katun kombet 30S. Sablonipun DTF. Nah, menika harganipun 100.000. Kerjasama Madangkara kalian mahasiswa ISI Surakarta. Oke, matur nuwun. 1.000. Nggih. Oh, entuk diskon enggak nek aku Hah? sing beli? Lah sampean to? Iya. Lah sampean ora usah tuku, tak kei ora. Yes. Ngono kuwi. Nggih, Mulai ra payu monggo. kabeh susi ya tak kekne sapa-sapa kuwi kuwi. Available warna hitam dan merah. Monggo. Ada hitam, merah, biru dongker juga Oh, ada. biru dongker juga ada. Ukuran XL, ukuran L kalian M menika nggih. Silakan yang mau beli langsung. Kalau belinya malam ini dapat diskon 120.000. Malah munggah kuwi. Oke. Kangge anu Mbak niku asline kangge bantu para mahasiswa kangge nambahi ragat nggih kuliah nggih SPP. Oke, oh ya, jadi ini buat bantu mahasiswa juga yang mau membayar kuliah, yang susah, yang nggak lolos beasiswa, nanti kita bantu dengan membeli kaos Ki Cahyo Kuntadi. Nggih.